kan mesti kok lira. Gorin.
JTP lho. Aku yo kaget to. Sampai JTP. Nggih. RCTI kula. Apa? RCTI. Yo, boleh Pak? Boleh. Yo. Agus, kamu, oh, ngobrol dulu ini. Cek, dengan bapak siapa? Oh iya, Man, Diman. Apa? Diman. Cek. Gus, adewe oleh kaya ngono jare. Piye? Adewe kono atraksi dhisik. Lah aku jungkir walik. Lah jungkir walik ping 3 lah ya 3. Oh iya. Jenengan badhe jungkir walik meleh. Lho. 1.000. Aku kok ya 100, Gus. Anyar kowe iki. Iya. Jerungan to ham nek mu anu. Di. Halo. Bapak. Bapak. Heeh. Lah kok 3. Siji kanca. Gus aku. Gus, sing siji kan jupuk ilham ku. Ora. Sing siji kuwi iki. Papa nek karo iki deh. Diman. Pak Diman. 10.000. Ngomong. Yo wes adewe Adewe lanang sik. Yo jungkir walik. Jungkir walik sik ayo. Alhamdulillah. Pak, nuwun nggih. Jan. Luar biasa loh. Tulung Agung nggih. Tulung Agung. Palembang. Alah. Palembang. Palembang lho, Gus. Palembang lho, 10.000 ki ning kono rene artine. Jaga bayi, Gus. Iyo. Nak Palembang. Ya. Iyo. Yuh. Palembang. Palembang. Iyo. Iya. Aku nak pacak bahasa ngono kuwi. Ra iso kasih dadi. Palembang. Palembang. Nyebrang adoh-adoh Dul kali 10.000. saka lautan kulon teko Jutulitan. Wah, luar biasa. Ayo, Am. Ayo. Gas. Kowe tak tonyo lho, Ham. Kowe iki maksude kon jungkir walik. Kowe ora ora iki. Lah iki malah arep remi kok ayo. Hei, Anu ae bapake sentimen karo aku, kono bapak terus. Bagi aku telu. Yo apa rek? Iya. Kadonya lho Eko. Yo Ham semangat. ya semangat Gus. Lu abrek kaya wedhus ae. Ayo, yo. Asal aja, yo. Iyo.
Ya, kowe mau kok kono. Genah iki. Kowe loro. Sik tambune. Ya. Sawit karo karet. Ya. Ya. Aja iya ngono to. Remuk Gus Ade Gus. Lek ngetah bisa aku Gus. Nyambut kowe kok nesunan to saiki. Lah aku dibancangi ana sabruk e. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Alhamdulillah. Ngono kuwi ngerti yo. Hah? Hah? Kowe iki ngerti yo. Lah dhek iki yo butuh ngonoanmu lho. Boleh bro. Oh iso. Oh. Yang luar biasa loh. Luar biasa. Sore hari ini luar biasa. Luar biasa. Dalamnya pun Bapak Bibit, Bapak Bibit kalian Ibu Bibit. Saya ini kok bibit-bibitan. sak bibit-bibitane metu. Iyo. Lah kok jayu wae. Berarti luar biasa nggih. Acara apa kok? Acara nari lah iki lho, pipa kuatan Fatimah. Ekonomi. Agus. Patlate kudu pipa. Lha iki bener ning kene. Bener iki wis 3 tahun kepungkur. Iyo. Anakku ade. Astagfirullah. Jangan ngarep anak kaya ngono kuwi jenenge mantu. Tak kira to, Hem. Kok kira apa? Ning kene iki mang acarane pipa. Lah wong ning kono ya lagi teko wis semprot-semprot to. Iya. Jangan biasa diturunane Ham. Oh iya diturunane sing apik gawe mantan kekaro ya Gus. Sik mau malah kok mikir duit ae to. Ya arep kok piye jenenge rezeki lah. Enake sih. Wis ta, Bro. Manut to. Tak golekne, Bro. Wis to, ben apa? Kurang gede ora Ham? 30 Kurang gede ora? iso. Kalau gunung beruk kae lho dikon rene. Wong kok iso ya tindel sama gedine sama rek miber apa piye. Temantan kaya ngono kuwi sing wedok jenenge Aprilia. Aprilia. Sing wedok Mas April. Mas April apa sapa to? Sing wedok jenenge Aprilia. Sing lanang jenenge April. Lah, lu tadi kan. Lek wedoke Lia, Gus. Lek lanang ora nggih Lia. Aprilia. Heeh, sing wedok. Sing lanang April tok. Ya kuwi tunggale Bu Bibit karo Pak Bibit kuwi mah lho terus wis kok diam to. Lah iya kok mendho iki. Sapa jenenge Predi? Mas Perdi. Oh iya Pardi. Hah? Kulo Ferdiansah saiki tambah sah. Alhamdulillah. Mana tambah Ferdi kok malah sah. Mas Ferdi dan Mbak Aprilia sah jadi Ferdiansah. Ngono wae juga sing apik lho. Ya, kita dongane wis sah. Acarane manten. Mantan Tasyakuran. Tasyakuran disyukuri anggonipun temanten keloro mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma.
Keluargane ditebeni saka supaya beda. Dicecek warang kesayangan. Amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Mugi-mugi penyakit adoh. Amin. Masyarakat kene sing teko kabeh adone rezekine melu akeh. Amin. Adoh saka penyakit. Amin. Asam urat, asam lambung, asam Rompok bakulan. Amin. Yang bakulan jamu lho asam urat. asam urat boten. Boten. Kalau penyakit. Halaman lebih nak. Oh iyo. Satu Facebook ini berapa bahkan Sing duwe toko medua. Orang tadungane memulai berdua, tadungane muga-muga rezekine lancar, dan tetap keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan, Amin. lan kagem masyarakat P. Masyarakat pek gitu. Kene. Lah yo kene iki dina desa ngendi? Ini. Lah ya P. Lah yo ngipe. Iki opo udah hilang iki? Ini kene gumuk Gue mau kuping kok diungangeng-angeng. Bulu kipe ta? Lah kipe. Ya kagem masyarakat bulu kipe, muga-muga aja guyu Mbak Fitri, jangan tertawa. Lah iya tuh bulu kipe. Bulu kipe. Bulu kipe dikira capek-capek. Ih. Ih, Pe. lah yo ngipe. Muga-muga